Orang ngatasi. Enak ini. Dor. Iki lek pomo iwakno aku ki sing lanang apa sing wedok apa? Pomo iwak. Kat mau babakan iwak kok sebutne ae. Pomo iwakne sing lanang apa sing wedok apa? Cara sing wedok ngono gurame. Sing lanang wis pandha lele lha umure entok blek. Imen blek lele wis ana gambare blas. Ya ora apa masih lele akeh sing seneng. Masih gurame Mbak Yara yo akeh sing seneng. Lah aku lele Mbak Yara gurame MC-ne iki iwak sepat. Ora omong ya Jan sangat meriah sekali sore ini dirawui seniman reog seluruh kota Ponorogo, khususnya Mas Agus, khususnya Galek, Sawo, Madiun, Ponorogo Kota, Kutu Wetan, Sodik dan lain-lain hadir di sini dalam acara HUT kemerdekaan Kaula Wetan. Gitu Mas. Surat cekok blas. Nyapa? Wong kowe iki ditangga adu-adu lho. Aduh ora roh acarane. Acarane anniversary mangan Nagosari. Aini opo? Ngono kuwi macane ora aini jeluk. Lha apa? Ani. Anniversary komunitas Kaula Wetan yang ke-7. Semoga tambah sukses dan kompak. Tepuk tangan. Biasa. Kaula Wetan iki kompake ramu Mbak Yara. Kowe iki dina iki mangok pilihanmu mlepuh. Apa gara-gara munggah gunung? Mergo aku munggah gunung adoh saka kulon, aku golek sitok sing terkecil. Maksudnya sing bahagia paling bahagia iki Mbak Yara Kedhi dhewe. Iya. Brotane ibarat to brotane Gus. Gus, apa? Ibarat to brotane koyo Mbak Yara iki. Iya. Ora trimo nilam benda. Lah terus Mbak Yara iki ibarat brotane iwak apa? Hiu. Ning laut. Hiu nyaplok kowe. Lho, awakmu iso golek sing kaya aku bilang Mbak Yara. Kaya ngene iki. Aja ngisi-ngisini lho. Alah ngene ya, Jas. Tenanan iki. Apa iki? Lah, aku luwes saka iki. Tak pateni kuku. Luwes saka iki. Tak pateni malu. Aja ngisi-ngisini. Luwes gedhe, luwes langsing, luwes dhuwur. Wah, aja ngisi-ngisini dhuwur. Ya domong Kaula Wetan lho ora. Buktikno lah. Yo, ayo. Ayo, Mas. Bocah goblok. Akibat empuk. Bocok. Lah sing teko gantong-gantong. Akibat mancing esene mumpuk sing teko anu ikan pembersih kaca. Sono iki. Oh iki Mbak Nasir. Dadak. Lah, sing teko sing paling ayu dhewe. Ayu dhewe iki anune
sesepuh jadil. Sitoke jenenge bapak-bapak ibu-ibu niki sesepuh jadil. Sitoke jenenge Muhammad Bela. Sitoke jenenge Muhammad Nasir. Oh. Jenengku ki Angelina kok iso. Angelina kok ngendi lho? Aduh, bodiku 69 piye kok iso 69 ya. Terus kok ngeroyo meletet gue. Piye wis perasaanmu, Bos? Jan, Nyapo lek diatrek iki? pusing. Pusingnya nyapo? Alah, Biasane lek aku lek diatrek Mbak Yara rasane empuk. Urung teko wis empuk. Lah kok mau diatrek iki piye? atas kabeh. Nah, semua iki. Yo ngene iki lho, guys. Wong delok piye penonton seniman sedaya iki lho. Lho gue rapi komplit Luar biasa. kerukunan ning kene iki. Guyub rukune iki luar biasa. Kawula wetan iki guyub rukune membuktikan jos. Jas, tepuk tangan. Ah, Mbak Nasir, teng mriki tiyange tertib, sangkek tertibe. Pasir matamu. Ngene. Jenenge dadi Muhammad N. Rizka. Ngono to kok aku dolan nasi kok. Tak setrum lho. Ini matur suwun sapa nimbali akhire sak kanca. Heeh. Patet anniversary yang ke 7 tahun. 7 tahun matur sembah nuwun. Mugane to aja telat. Wong kene iki wong tertib kabeh, Mbak Rizka. Sangkek tertibe. Wong wedi kecekel polisi ya enek. Helm putih. Kain putih kae lho. Kae ngono meneh. Sangkek tertibe. Nggih, muga-muga adalah acara hari ulang tahun ke-7 ini didongane piye, Mbak Nasir? Tambah kompak tanggapane tambah. Nih. Iya toh, Guys. Gagak merak yang beras berjumlah piro, Guys? Alah 44. 15 makin. Iya. Senengane urung teko. Iya. Heeh. Ayo. Ya pokoknya aku mau rondongane ya. Iya, Gus. Muga-muga kagem kawula wetan, muga sansaya ngrembaka. Amin ya rabbal alamin. Muga guyub rukun. Amin, kompak. Pokoknya kompak selalu. Iya. Muga-muga tanggapane laris. Amin ya rabbal alamin. Apa diawe apa? Ya. Yuk kita kerjane Ya. tetap bekerja. Betul. Banongan seneng kene kudu juga main. Iya. Yo, dirawi dengan banongan angkrang. Sitawi.